Ing jaman biyen ana bocah enom kang nduweni watak pinter lan wicaksana. Aji Saka. Aji Saka manggon ing Désa Medangkawit. Aji Saka nduweni abdi ya iku Dara lan Sembada. Ing salah sawijining dina, Aji Saka lan panggawana lunga menyang Pulo Majeti. Nalika ning Majeti, Aji Saka nitipke pusakane marang Sembada. Sembada ing papan panggonan iki tak pasrahke nang marang kowe senjataku. Nggih, Prabu. Menawa ana sing arep njupuk sak liyane awakku, aja mbok wenehke. Kudu aku sing njupuk dhewe lan metok awakmu. Nggih, Sang Prabu bakal kula jaga pusakanipun. Sakwise Aji Saka nitipke pusakane ing Pulau Majeti, dheweke lan Dara banjur menyang tanah Jawa. Ing tengah-tengah alas, Aji Saka weruh simbah-simbah mau rakyat Wedang Kamulang sing lunga merga wedi marang Prabu Dewa Cengkar merga seneng mangan wong. Tulung. Wonten apa, Mbah? Aku bantu belajar. Jenengan niku saking pundi kok saged tekan alas mriki? Nenek aku saking anaknya Madang Kamulan, anakku anak aku kebenaran ke Budiwata sana. Wah. Wah, ngoten to, Mbah. Iki Mbah kula gadah artos gedhe kan jenengan wangsul. Dora, aku mau bar nemu simbah-simbah sing bar dibegal. Banjur dheweke crita yen dene warga Medang Kamulang sing mlayu mergo wedi karo rajane yaiku Dewata Cengkar. Lajeng pripun, Kang Mas? Ngene, aku duwe niatan kanggo nang Medang Kamulang kanggo nglawan rajane, mesake rakyat nang kono. Menawi kula nggih manut mawon, Kang Mas. Sakwise anggenipun rembugan, Aji Saka lan Dara banjur menyang ing kerajaan Kamulan, banjur nemoni Dewata Cengkar. Mbah peksi kula, Prabu. Sapa kowe? Lapor rene. Alah, iki po raja sing senengane mangan uang. Rene lawan aku. Lho piye tapuk cangkemmu? Wes. Mekaten Prabu. Kula badhe nyerahaken raga kula kangge jenengan. Nanging wonten siji syarate. Wah, apa tenan kowe rene ngekekno ora ragamu nggo awakku. Apa syarate? Kula temenan kok. Syarate namung kula nyuwun lemahe panjenengan sak ambane sorban sing kula agem. Lho, guyon ta kowe? Wis ayo lek diukur. Sakwise Prabu Dewata Cengkar sarujuk, banjur diukur lemah sak dawane sorbane Aji Saka. Nanging sorbane Aji Saka saya dawa ngasih dawane sak jembare kerajaan Medang Kamulan. Rumangsa diapusi, banjur Prabu Dewata Cengkar nesu. Nanging Prabu Dewata Cengkar ora iso apa-apa merga lebar kuwi sorbane Aji Saka mau ngubit awake Prabu Dewata Cengkar lan nguncalke Prabu Dewata Cengkar ing segara kidul. Lan Prabu Dewata Cengkar malih dadi boya. Jebule apusi aku ora trima. Jenengan mboten saged napa-napa malih. Tulung. Akhire Prabu Dewata Cengkar kalah marang Aji Saka. Banjur Aji Saka diangkat dadi raja ning kerajaan Medang Kamulan. Aji Saka banjur ngutus Sembada kon njupuk keris sing dititipke marang Dara. Aku duwe pesen kanggo awakmu, tulung jupukno pusaka sing tau tak titipe marang Sembada lan petok Sembada mrene. Nggih, Prabu. Piye kabarmu, Sembada? Apik-apik wae, Dora. Piye kabare Kang Mas Aji Saka? Apik. Sakniki Kang Mas Aji sampun dadi raja ing kerajaan Medang Kamulan amarga saged ngalahake Prabu Dewata Cengkar. Oh alah, aku melu seneng. Terus tujuanmu mungkin apa? Kula diutus Kang Mas kang njupuk pusaka ing panjenengan. Ora bakal tak wekne, gegek sampean mbok apusi. Ora, aku tenanan. Kula diutus Kang Mas Aji. Aku wis diwilingi, ora oleh kon sapa wae, kejaba Kang Mas Aji Saka dhewe. Merga kukuh karo pendapate dhewe-dhewe lan rumangsa bener,
Akhire Sembada karo Dara banjur tarung ngasih mati. Reti asistene yaiku Dara kok ora bali-bali. Aji Saka kelingan yen dheweke tau pesen marang Sembada yen kerise ora oleh dieneke sapa-sapa kejaba dheweke. Banjur Aji Saka nusul ana ing papane Sembada. Nanging Aji Saka kaget merga reti wong loro mau wis mati. Kanggo ngenang asistene sing padha setia marang dheweke mau, banjur kisahe cah loro mau diabadikke ing tulisan sing saiki disebut aksara Jawa.